Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel. Halo pemirsa aku KB. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabar dino iki? Muga-muga KB keadaannya sehat, bahagia, seger kewarasan dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Iki aku maca apa iki? Aku maca iki lho. Maca dadi butani. Dino iki aku ngevlog dino Minggu iki, sekarang hari Minggu dan aku arep apa yo? Kalau delok nincang sithik. Ketok gak kewet apa? Ketok gak kewet apa? Lah, dino iki aku arep ngajak pemirsaku kabeh kanggo panen Lombok Abang. Panen cabe apa ya? Nek bahasa Indonesianya cabe apa? Cabe keriting. Cabe keriting. Cabe keriting. Cabe keriting ya. Yeah. Cabe keriting Abang. Tapi iki engko panene gak patek akeh. Cuma yo milehi sebagian kan wis ana sing mateng, wis ana sing abang, tapi sebagian isa ijo kabeh. Dadi urung masa panen besar ngono urung. Mau aku pas lewat ning gone pinggir sawah yo. Mripatku awas, aku roh. Walah iki lahan sak pirang-pirang iki enek sing metiki lombok. Lah aku arep melok ngancani metiki lombok karo sing duwe iki mau yo dilalah ana sing duwe sisan. Engko awake dhewe takon-takon iki ngene yo. Tepate ning ndi iki? Tepate ning gone Desa Tambak Rama, Kecamatan Cepu, Kabupaten Blora. Wis pokoke anggar masyarakat. Petak. Yo ding, petak tepate yo. Petak Tambak Rama, Kecamatan Cepu, Kabupaten Blora. Iki sih. Ayo, iki ada sing unik iki, mlebune gak iso nek langsung mlebu ngono. Iki dadine dipasangi paranet ngene iki. Ben supaya kewan-kewan angonan iki gak iso mlebu. Dadi kok nek mlebu kan iso ngrusak lahanan iki. Ya saiki mlebu sik ya, ayo. Mlebune ngene. Brosot. Mlebune brosot. Iya. Aku mulai metik iki lho. Delok to rene. Lomboke nganu gemol-gemol. Lomboke gedhe-gedhe, dawa-dawa. Delok to lomboke. Istimewa-istimewa yo. Iki lombok iki jenenge lombok keriting abang. Tapi saloke isek padha ireng-ireng. Iki tak jipuki sing abang-abang tok. Jadi ini yo urung pateo nganu, urung pateo panen tenanan. Soalnya isek podo ijo-ijo, tapi sebagian ini kita kudu dijipuin sing abang-abang. Soalnya kok gak dijipuin ini garing, eman-eman kan. Jadi panen ini gak iso sekali panen, ono gak iso nek lombok yo. Nek lombok ini sekali panen gak iso. Jadi ini yo bertahap. Mbok abang sekilo kurai pun. Mbok gak roh aku. Nek nang pasar, mbok gak roh aku gak tau blojok ya. Jembrir kalo mbok ora roh. Wis gak apa ontar gak tau blonjok e. Aku nek blonjoi nganu ning gone tanggoku sing ndek wingi kuwi lho dadi yo aku butuh iki sak mene totale piro ngono dadi gak tau takok regane iki piro ngono gak tau takok ngono. Dadine yo langsung ngono, mbok takoki regane mbok sekilo pira aku gak roh. Dan mestine angger kulaan langsung ning gone petani ning ngene iki regane saya murah. Engko kanggo kabeh pemirsaku sing pengin kulaan lombok, engko iso teko ning gone Desa Petak. Ning gone Desa Petak ning Kelurahan Tambak Rama muniae ning gone Pak Kaji Arifin, Mbak Puk, ngono wis padha ngerti kabeh. Pak RT soalnya ketoke ning kene sing duwe iki Pak RT. RT Petak. Dadi nek kanggo kabeh penonton sing pengen kulaan lombok iki walah iki iso nek panen besar iki bakale wegih to lho to. Sak uwet ae iki iso menghasilkan lombok kira-kira enek-enek setengah kilo. Bayangno iki sak monombane kan nek tekan kono. Sampai tekan kono. Terus kae sampai tekan kono-kono barang. Jejel. Saiki nek wis abang kabeh gak wah ngono. Sampe nek abang kabeh aku bakalan ngunduh-ngunduh neh ning kene. Wis pokoke engko
kanggo kabeh sing arep pulaan somoro rene yo ning gone desa Petak Kelurahan Tambak Rama. Wis takon ning gone Pak Kaji Haripin apa ning gone Bu Kaji Puk Bupuk ngono wis padha ngerti kabeh. Tirtatani ketok itu kono. Yo ndek toko jenenge Tirtatani. Wis saiki ayo dilanjut nang enek tukulan lombok jempling. Nek ning kene nek arane lombok jempling. Lho. Sak wit. Liyane lombok abang kabeh, cuma iki tok enek wit jempling siji iki. Ketoke ketukulan iki. Sengaja ditandur sih cuma wite loro apa? Benihe loro iki mangne lho. Sitoke lombok abang, sitoke lombok jempling. Lah iki sok nek pomo abang kabeh ngono nyuwenengno cah iki nek panen. Sumpah. Ngerti lho. Nek ketuwek ning ngene iki nek gak ndang dipanen lho, maneman yo. Kita lap iki panen. Koyok ngene, maneman yo. Iki bosok iki berarti iki nek dicampur ngene iki kok iso ngrusak sing iki sing isih apik. Jadi iki ketoke dibuak ae yo. Dan iso pukul neh. Lah, saiki wis enek wis ketok kae sing duwe. Lho ya sotenge sing duwe tengok-tengok wis kesemen panen ket mau. Panene ketangi esuk mau wis jam 5 wis panen. Santai ya mene. Saiki enek siji. Aku anduk rene wis anduk rene. Cukup ya. Cukup. Wes sik rentam. Rentam. Rentam sik kalau pemirsa kae wis entuk sak pira kae? Oh, sudah dibawa pulang. Oh, saloke wis dibawa pulang. Saloknya wis dibawa pulang niku lho. Wayu-wayu kok sing duwe. Kayak sing. Oh. Wayu-wayu kok sing duwe wis enak yo. Ya Allah. Orang duwe sawah tapi melok panen. Iki gak matching iki. Nek salah ngombe es krim. Iki yo pemirsa, iki sing duwe sawah e. Sultan. Sultan iki yo. Nek nek salah ngombe es krim. Jadi iki sekelo nek tukune kene sekelo regane pinten, Bu? 13.000 yo. Wis mau tanggone pokoke ning gone desa Petak Kelurahan Tambak Rama. Pokoke nek kulaan ning kono kok ngomong ae takok ning gone. Ibu sapa namine? Pak Kaji Haripin ngene. Iki Bu, Mak Siti aku ngertine. Iki pokoke kanggo pemirsa sing tau tuku lontong pecel, lontong tahu ning gone Petak ya wis mesti kenal. Mak Siti wis takok ngono ae, kok nek ning gone. Pokoke ancer-ancere kuwi guys, ancer-ancere ning gone samping Balai Desa Tambak Rama kuwi mlebu pokoke ya. Kuwi Balai Desa Tambak Rama mlebu. Betul, itu kiri jalan sekitar 50 meter lah. Wih, ono isi ulang, wis takok ning kono wae. Omae Pak Haripin. Pak Haripin, ngono wis mesti ngerti kabeh. Delok toh, ya Allah. Kargo ndono ku. Lah kita aku ngomot as dhewe. Sing kok kangsote enggak ya? Gak. Aku gak entek es krim. Jane kayak melan yang mata. Mbak iki wetnya nek pirang atau sweet enggak? Enggak, Anu, wet lombok? Nggih.
1000. Wow, 1000 guys. Bete 1000. Ki tapi panene gak iso langsung serentak iki Bu. Gak iso yo ngene iki. Soale yo nek apa ki jenenge? Nek sing merah. Nek sing merah dicipuki tapi telat sithik ae wis. Telat sithik. Wis gosong kaya ndek mau. Ngene iki kok jikuki milai. Milai. Ya. Iki mau gak enak sing nandur pari yo tak muni kok nggih. Kalah dipanti terus karo. Oh ngono kuwi semusuman. Jagung ku mang esuk lagi barak dibuki. Kan ing jagung sing sebelah gunung mriko. Oh mriko. Ing gure iki, Mbak Bu. Pas gure mriko nggih. Telat mot man panen jagung barang ya. Nggih. Esuk dibuki sampai jam pira mangsan 11. Itu tapi apike gak enak hamane ya, Mbak ya. Enak ya, nah ini kan kena omong. Oh tetep kabeh enek resiko enak. Tetep wong enek omone kok. Ngono. Omone wong urip apa, Mbak? Corona. Bar kena corona. Bar kena corona. Barbar biyur. Barbar. Sinten sampean? Mboten. Nggih. Sak wulan aku ngaten. Nek aku pengen kae Januari awal tuh. Dhisik iki, Mbak. Januari kula pengen. Berfoto. Suwi aku apa ya wis kuwi ya tuwek. Ngopeni wit lombok iki gak segampang koyo sing wong-wong nandur disiram wis bar ngenteni tukule ngono iki gak. Ngopenine kok bayi nggih Bu nggih. Kok bayi dadine esuk subuh sak peteng ngono iki wis disemproti lho piye aja. Jadi tani ki, jadi tani ki orang barang. Oh, banyak larang. Harganya orang barang. Tapi kok kanu ayo, gak tuku ayo gini dewi batu. Pulaan dewi. Kabeh gak tuku jaluk neng gune bose. Info nek pengen jualan obat tani barang. Obat tani, niki. Toko apa Mbak jenenge, Mbak? Tirta Tani. Tirta Tani ning gone Desa Petak, pokoke mburine balai desa. Kuwi si tokone sing kedua. Sing toko pertama, sing toko gedhe ning gone Merenung. Ning gone kulone SMA 2 ya, Mbak. Hargane bisa bersaing? Bersaing lah. Alhamdulillah. Walah. Pelanggane sak irang-irang. Aku marah yo ora tau. Lonjo ning tokone Mbakku, wong aku yo gak petani. Paling lonjoku apa? Banyu, aqua, gas nek Pak Eko lewat ngono. Yo wes cukup semono wae pemirsa kontenku kali iki. Muga-muga kabeh terhibur, muga-muga kabeh seger kewarasan, terus pokoke ning dinggon gampang oleh golek rezeki, gampang oleh golek sandang pangan. Amin. Ya. Sakmene wae. Sesok keseruane dilanjut meneh. Sok ngenteni iki nek wis abang-abang sok ben bakal neh, bakal apa ki jenenge syuting panen meneh. Ya wis akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Bye.